Iki jenenge Abram iki, iya Abram. Lah jenengmu sapa jenengmu kowe? Jenengku to? Heeh. Nyoklap. Jenengmu Nyoklap. Iya, Nyoklap rasa delima. Jenengmu Nyoklat? Iya. Apa jeneng Nyoklat? Ndak nyusul lagi, iki jeneng sapa iki? Sapa iki? Lagi nyopi. Heeh, bener nyopi, Mas. Lagi ngeteh. Oh, ngeteh. Wow. Nyambel lah, ini Abram. Abram mau mengumpulkan sama Mas Nyoklat. Aduh. Ya malo. Pendek. Ah, guyang guju. Oh, ceplok. Endela ceplok. Neng ngarep apa, Mas? Yo, celo. Alah penak banget tuh gua weh murah iki. Kayak 20.000 to. Ning Bandung aja mlayu-mlayu, Bram. Bandung di. Alah Bandung, pasar Bandung oke. Boleh tambahan boleh. Wah, layangannya Bram laris. Ikut ana no. Ana Bram. Ah, ada ne bro. Yo. Yo. Ayo, tengok ini. Wetnya. Ini. Diwarna. Tambah no boleh. Boleh tambah no. Aduh. Siap. Yo. Rene, tambah bolae. Aja nang Abram, aja nang atas tengah. Hop. Aja nang atas. Maning nih. Ah, bahaya weh. Jeneratan, tambahan bola itu lagi celana lho, bintang apa? Iya.